Yo para penonton. Si. Iki jelas sabotase Mas sampean. Apa to? Kene suarane gede yo. Lho asline Mas. Dalang kok. Iya. Lho. Iki piye? Cilik men to Mas. Para penonton. Ton. Kangen sih. Kita sambut. Ora sah cek. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakean guyu piye? Guyu ki MC yo sithik wae kok. Oh ya. Oh nek untune garing. Ya guyune sithik ae. Sithik. Ya. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tau krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya met. Akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari kedawan Ya aku nak ngoten niku kesithiken to, mate sedengan. Lah, Aku isin karo Pak Iswantoro. isin nyapa Sedengan. sedengan. Nah, sedengan piye Dra? Wes kowe. Alah ya mau ngono ae.